dari kanca-kanca ibu-ibu perangkat desa iki saka Bu RT Heni Warung Wingking Kelir ngersake tembange Denok. Denok. Diaturake ya seliramu berjua. Saestu Pak Mudra, suarane apik tenan. Ya, Rin ya. Nggih, Pak, saestu. Apik Pak anu kalian jenengan. Asli aku ngakoni. Suarane apik banget lho. Gagah ngono, nyoro. Ya. Ayo Denok piye? Mi, ayo Mi. Napa, Pak? Duh. Kok mesti nek marane. Iya. Ya Denok sepira? Ayo Mi. Dijajal to, Pak? Oh iya no. Nggih. Ayo. Nanto yang. Kuwi lho. Kaya duwe yang-yang dhewe. So, kamu kan juga punya toh. Endi lho yang? Punyamu mana? Jajarin. Punyamu mana? Dan duwe. Aku tak pengen roh. Ndak punya Pak Eko. Dan padosne to. Ayo. Mi, ayo Mi. Sayangku sing ayu dhewe. Neno. Ora napa bakal tak usahake. Hop. Neno. Timbang nganggo. Niku napa to, Pak? Ngawut aku. Ayo Denok, ya diaturakirin. Kowe nyapurin kudu nesu wae ditakoni yang ngono kudu nesu. Gede. Ya dadi apa lho? Iya. Yo, datoske. Yo.
Nduk. Teko ngisor, Nduk. Musisi ini pinter-pinter terus Mas Ayu. Jangan. Iya. Terima kasih Ndok Ririn sama Mia Aprilia.